Rabu gansal Agustus 2026 pripun pawartosipun sederek-sederek sami siar ya. Oke. Mugi Tuhan ingkang Maha Kuwasa tansah jinanggung dhumateng kita sedaya. Kita sedaya pinaringan sehat, sejahtera lan bahagia. Kalau dengan sore menika sedulur urip bonus channel panjenengan badhe kula ajak mirsani wayang orang Sriwedari kanthi lakon Lintang Pringgondani. Kados pundi gegap gembita kok gegap gembita, kados pundi regeng lan swasananipun Lintang Pringgondani menika. Semoga kita sareng-sareng mirsani ing kaudang menika nembe pat setunggal artosipun nembe bagian ingkang angka sepindah angka sepisan mangke kalajengen ing episode saklajengipun pat kalih. Semoga
Praja Musti, Praja Lamata, uga Praja Rikabu. Ron kula katimbalan jauh kanggo karimbi. Uga jeneng sira Yayi Kala Bendana. Sowan muga ora harjo Yayi. Nuwun gawe kerta pangestu paduka anggen kula. Sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Kalih sing rubeda boten katalumban. Kanggo arimbi kula ngaturaken sembah minangka bekti kula. Wan kula kalih sing rubeda boten katalumban. Kula ngaturaken sembah pangabekti mukti kula wonten ngarsa paduka kang manten ugi kula ngaturaken sembah pangabekti pateng kakang Arimbi. Kakang Mbak, aku ya matur kesti. Wis tak tampa Yayi, pangabekti kabeh. Ora liwat puja pangestunipun Kakang kebat tampanana ya Yayi. Kula katimbalan jauh. Kirbat. Timbalan ing adawu Kanjeng Sowan ora kurang salah sawiji apa to? Nugi awit pangestu patuh sowan kula ngabyan kala wonten sopat alising mugi Kanjeng Gatot Kaca ngaturaken sembah minangka unjuk wonten sandhap padha patuh. Ya wis tak tampa Kang. Ora liwat puja pangestunipun Ibu kebat tampanana ya. Saking pamriki ya atus jimat padu. Prayogakna anggun. Mun angestaken kapan Kakang Arim Yogo sarene menika para kadang praja sampun sowan. Kula badhe ngandharaken menapa ingkang dados ya kula Kakang. Iya ingkang dados Kadang Yayi Praja Musti lan kabeh bae. Bunga rasanipun Kakang dene jeneng sira wis bisa makumpul. Awit ana bab kang wigati kang bakal ndak andharake marang jeneng sira kabeh Yayi. Turinge sumangga kakang Arimbi. Wono patuko paring dawuh kalih. Jeneng sira wis mangerteni kabeh. Dene putraku Gatot ya Kulunanu. Wis titi wancine. Bakal ndak pinisuci. Kula pun Kakang duweni krentek, duweni sedya. Bakal minisuda kulunanmu Gatot minangka nata ing pringgondan. Mula Yayi pun Kakang kepengin banget mangerteni kepiye mungguh panemu Yayi Praja Musti. Niki kepareng kula watur kakang Arimbi. Menawi saking pamanggi kula minangka rayi paduka ampun badhe nyarujuki awit sedaya menika ingkang ngembat pusaraning adil wonten ing pringgondani menika kakang Arimbi badhe kula sengkuyung
jeneng sira nyengku. Banjur jeneng sira Yayi Praja Lamatan kepiye? Nurikan Mula minangka kakang paduka Rani Patri Taptu menapa kowe ingkang sampun dados kasopan paduka kula kanthi gumurung awit paduka ingkang anggadhahi pangwasane apil wonten ing praja Pringgonan kakang kula semanten ugi kula narugi napa ingkang dados ature kakang Moharimbi. Yo Yayi. Kakang Mbok Kepiye Yayi? diaturke kakang-kakang wae iki mau ora nang luput wis dangan umrahe ta sing lengker kawi bawane kakang kuwi yo putraku oleh atut kuwi aku antep atut ayo ngono apa Ngarasanipun kakang dene jeneng sira kabeh nyengkuyung apa kang dadi sedyanipun kakang. Kirgato. Alani ngakawuhan Jeneng sira wis mireng dhewe apa kang dadi pangantikane paman. Kabeh nyengkuyung lamun ibu bakal ini sudah jeneng sira. Sarene kabeh wis padha nyengkuyung ibu bakal pitanyo marang jeneng sira kan. Kepiye? Kanjeng jimat kepunden leres menawi tok sedaya rayi pating inggih paman-paman ingkang sampun mapan wonten ing papan sampun nyarujuki menapa ingkang dados kersopat ananging kanjeng kadang padu maksih setunggal ingkang dereng rawuh wonten ing papan menika inggih paman Praja den menawi to samangke wonten pemanggih ingkang benten marang paman Praja den Gatotkaca gadhahi raos ingkang boten sekeca kanjeng. Bener apa kang dadi aturmu kang? Kakang Mas. Paduka sampun mireng piyambak menapa ingkang dados aturipun Gatotkaca. Menika kados kula nyuwun tetimbangan mateng paduka kakang. Senadyanto aku iki jare wong tuane Gatotkaca nanging ento perkara umi Pringgondani cancane rawuh ya aku randhe wenang nanging arane jeneng sira njaluk ketimbangan ento sok aku waton katang-katangmu kabeh nyarujuki aku yo manut bener apa sing diandharake Gatotkaca Raja Denta rumapan ana ing masyarakat kok menawa samengku Raja Denta duweni panemu mula yen to miturutku ati-ati tekakno Raja Denta ana ing papan kene. Inggih kakang.
kang Kyai Brojo Musti. Sun kula timbalan jauh kakangku. Jeneng sira tak utus. Soanono ing glagah tinuju. Soanono ngarsane kadang Brojo Dento matur apa anane Joyas. Nuringgi saking Rilarono kula panjenengan kadang-kadang Brojo kakang mrepeki kakang Brojo Dento kakangku. Yo, tak lilang. Kyai Brojo Lamatan Brojo Wikaw. Derekno kakang Brojo Musti Joyas. malah para ndono muncul ing lakate mulung kene sawetara mukna ora bakal muncul ing pisan
rasaku. Jebul adi-adiku sing tumeka ning Ragah Tinulu. Memang kabarmu di Yai Kocosti. Iya kakak, yatin anggonku. Soan ana ing ngarsamu kali sing rumpito, malah kepura nganti para kadang-kadang raja ana ing Ragah Tinulu kene kakak. Ngono ya. Bombong rasaku bungah rasaku banget dari kananmu kaya wae. Ora kena tinggo rasan ning atiku wis mapan ning papan. Ana wigati apa, Di? Waduh ya, sejatine anggonku. Apa ning Ragah Tinulu pemono pinampiran sejibahan kautus ingkang mbok arimbi kakang awit Terus kakang mbok arimbi. Oh yo, awit nora suwe meneh kaki adot kaca bakal dikepyakake Adinarwa bakti ana ing pringgondane mula. Anggonku tumeka ning papan gedhe, ayo gelem tak kanthi ana ing pringgondane nyekseni katut kaca lak ya kaya mangkono kadang. Katut kaca bakal Winisuda ngono. Wah, ya sak mestine kaya mangkono. Ai, Kepiye kakak? mangerti yo, yen to sejamu kuwi yo becik kanggomu kanggone kakangku. Ananging kanggone Braja Dentara mangkono yai. Lah, lire kepiye kak? Aku ora bakal tumuju ana ing kebyaning Gatut Kaca Winisuda. Aku tak mapan kene wae. Awit apa? Sawise Kakang Arimbo wis gugur, wis mati. Tak timbang-timbang maneh. Yen to kudune sing dadi lungguhi dampar ngono ya aku kudu Gatut Kaca. Kakang Arimbo ora duwe putra. Samestine ya adine sing lanang sing kudune lungguhi dampar ngono. Lah. Ngene lho kakang Braja Denta. Anggonmu duweni panemu kang kaya mangkono kuwi pancen becik nanging kok ya ora biyen-biyen. Kamangka kakang wis dipari nglungguhi dampar kencana pringgondani. Waktu keplake kakang Arimbo nanging kasunyatane apa kakang Braja Denta malah masrahake kalawan kang mbok arimbi mula menawa to wektu dina iki kang mbok arimbi bakal nglengser kawibawan masrahake ana ing putrane ya iku Gatut Kaca nak ya ora kleru to. Miturutku mbiyen ora kleru nanging saiki dadi kleru.
Aku ngira ngerteni Garkaca kaya ngopo. Nanging saiki wis mangerteni dhewe isih cilik. Bocah cilik kowe arep lungguh dampar Kentana. Entah kaya ngopo anaing para kawula pringgondaning samengko. Kamangka bocah cilik ya bocah ra duwe duga. Kaya nganggur Mula saka kuwi malah sejatine aku seneng yen to jeneng sira hak kadang kabeh mapan kene. Awit kowe iki yen iso ya durung apa kang dadi setiaku yen perlu tak jabel basane ya ora arek ana ing kono. Akang Bajanta. Iya, betul. Aku tak atur ya. Ya. Apa yang nerienta akan ora rujuk? Ya bener. Ning dadak apa rasane? Ya martababe ki mau. Aku rasa rujuk. Atut kaca kuwi isih ponakanku. Yen to ponakan mestine aku luwih dhisik sing nglungguhi dampar ora ponane dhisik. Mau akang wis piye sapa? Dikala aman mono. Akang aja tahu yo randem. Alah asakake alang akang kok alibi. Lah kok saiki akang kok Bajanta iso omong kaya ngono iki. Ketemu ilang kono. Ora ketemu pirang perkara. Iki bahasane tak jabel. Aku bakal mireng kampung Jiyo. Awatan gue. Kapuri penggalian kanthi wengi tetamu aja kanggo sarana dukaning rasamu awit ora ketrima kakang aturi pilih yen to atun padha kamekyake ati panguasane ora iku pringgondane ngono uga kanggo kamulyaning praja pringgondane Pramila kakang kowe uga traing pringgondane kudune bisa nang kurung kanggo kamulyaning pringgondane amun kopon kakang iku anduweni panemukan kaya mangkono ateges kakang Brajadanta wis sulap dening Raja Pangka. Bener kandhamu Brajawatan. Yen to aku wis sulap lawan Gatotkaca. Gatotkaca sanggep klilipku. Mula kang saka kuwi, sapa sing mbelani Gatotkaca tanding karo Brajadanta. Iya, yen kaya mangkono menawa Raja mesti bakal nyengkuyung
Jeneng sira Kakang Brojo Dento bakal mirong kampuh Jinggo bakal ngulingake gampar kencana ing Pringgondani kuwi ateges sapa ateges para Kakang Brojo kuwi ngono nyengkuyung kalawan pawongan sing duweni watak apa? Kang Adigung duweni watak Menclam-menclelamislambemu. Kapan jurepe? Gento. Jeneng sira Kakang bakal ngobrak-abrik ana ing Pringgondani iki kang sakti kebentengi. Kados kepelajar menika wonten kados napa Bapak Jadi aku tetandingan ngalawan Kakang Brojo Dento Yudha malah keporo aku ngalawan kadang-kadangku Brojo ngono. Wah, bagian Brojo Dento asektene awit Brojo Dento ngono bakal mirong kampuh Jinggo. Ampun kang Tuhan semono ampun iya teko teko temen
Paman Raja Gusti. Kaki Gatut. Sejatosipun menawi to Paman Raja Dento mboten saju menawi to Gatut Kaca nglenggahi kampar pringgodani pun Gatut Kaca saged ndodho lan saged nglenggono awit Gatut Kaca ugi maksih timur maksih betahaken ngilmu akalan alus nanging emanipun atrapipun Paman Raja Dento kok kados mekaten. Lah iya. Klerune Kakang Raja Dento yo ning kono kuwi. Nanging Kaki Gatut banget yo. Yen to Paman bakal mangestoni Kaki Gatut ora gelem nglungguhi dampar kencana ngono ateges aku nengkuyung wong kang bandhindhe bancilakan ora ndek sekatek kaya ngono wis disengkuyung dadekke nata ana ing pringgodane aku ora sudi Kaki Gatut. Sampun kelakon anggen Paman. Ora matur atus mekaten. Mulo. Pun kados pundi Paman Raja Dento menika kadang sepuh padu. Sampun sakmestinipun menawi to Paman Raja Dento gentosi alengganipun Kanjeng Ora sing bisa nglungguhi dampar kencana nglintir kawibawan ana ing pringgodane ora lewamung jeneng sira mula Gatut Kaca burung tan burunga Kakang Raja Dento bakal balela bakal ngupati jeneng sira malah kepara yen iso merjaya mula wektu dina iki Paman ora bakal nyarujaya kang dadi sedyane Paman Raja Dento. Lajeng sobat kados pundi Adepono kanthi cara satriya. Badhe kula ajeng. Oh, lagi. Ayo. Pamanmu Raja Dento. Kuwi ora sak baene. Pamanmu Raja Dento kuwi ora sak baene pawongan. Kang weli kasekten mambilo-bilo. Nanging kowe ora saweti, Gatut. Paman Raja Musti kang bakal mancing ora ing empek-empek. Tangan ora sisik kiwa. Mula samapta Paman bakal mimbuhi katik kayanmu tanding ngono. Paman Raja Dento. Sendika mangestaken Gatut Kaca ngaturaken sungkem minangka bekti Raja
wonten ngerso paduka paman. Aduh bocah, ora perlu sungkem meneh. Patute kowe kudu mati. Kowe bocah kowe ngisore. Wani nglungguhi dampar Kendana ing Pringgondani. Kang kudune aku sing dadi nalitra. Nyuwun ing samudra pangaksami paman. Sedaya menika mboten awit rekan kawula nanging kula namung nderek napa ingkang dados kersa Kanjeng Ibu Arimbi. Samsaya menembung elon-elon. Nalendra ora bisa kaya mangkono. Ning aku yo mangerteni. Jeneng sira eneng lan ora eneng yo padha wae. Nanging wektu dina iki kowe dadi klipe Brajadenta. Mula kang sapa kuwi? Gelem minggat saka Pringgondani apa mati niki? Paman, saya lepat yang pangaksami. Pareng sumela atur. Iya. Sampun to paduka nggadhahi karaos ingkang beratang kados mekaten. Dewa Semar Gatut Kaca lila menawi to dampar Kendana Pringgondani menika kawah wonten ngarsa paduka paman. Nanging inggih paman Brajadenta sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu langkung rumiyin pun Gatut Kaca lila legawa paman. Lakune ra kono, Dut. Yen to kowe sing meger-meger, mangerti apa dadi klilip. Sedulur urip bonus channel wonten ing pundi kemawon ingkang kula tresnani. Mekaten kula wau reroncening gegap gembitane seremipun wayang orang Sri Wedari kanthi lakon Lintang Pringgondani bagian angka sepisan. Mangke kalajengipun angka kapindho dipun tenggo nggih. Matur suwun. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.